saut mangsa Icanda. Wah! Kowe iki ngopo? Wes meneng. Njuk ngapura aku. Kowe iki ngopo? Ndara disatu malah bengok-bengok kaya wong kedan. Kowe tak sadhek lho, Mir. Hah? Wong tuwa ki sing mapan, sing menep kok. Wah. Iki wis ora ana wong delok. Nek bengak-bengok ngono ku nek wong pinggir desa ana do geger darane ana apa? Tuwekan ora. Wah, ora iso nggo conto ajar dhewe. Weh, rasa nangis. Sona iku rasa bengok-bengok ngono kuwi. Nek arek kajen iku ora sok bengok-bengok ngono kuwi. Nek Ndara disaut pendhita buta kaya kowe kuwi tenang. Ning mikir ora kok wah. Wah, sikut rompol ora. Muni ae. Aja gong suwe-suwe kok mesake to aku. Krembak-krembik memelas ya. Piye wis rasa anak-anak ora ngeneni, ora anak ora ngeneni wis guys. Wes meneng. Njuk ngapura aku. Oh ya ngono. Wes meneng, Pak. Wes iki Ndara ilang ora tinggal nangis. Wes iki Ndara ilang ora tinggal nangis. Kok kaya mimin tas suwe-suwe kowe. Ora. Wis Pak ora nangis. Darahmu ilang doya aja men wae. Apa pancen kepara nyata. Lamun sira wong ayu nakokke karo aku. Sing nakokke iki sapa? Aku Prabu Sutejo. Lah kantil ndasmu modar ora. Sampeyan kersa mboten kali kula. Kersa mboten. Anggepmu aku ki wong loro saudon telu saurupan, ora sudi karo kowe, ora bakal aku gelem karo kowe. Wadya yuda mangambararum. Wedhus ki ora. Ngambararum waduh. Sang Kusuma Lintang Lulya Kusuma yana suma. Wis Gong, wis dirampoke. Gong ngono. Omong Bagong kok disuluki ora. Lir kincang ngrisang mawe gandrung. Namun kaya ngaten niku ya aja terus ditinggal. Kula nderek lho Mas, muduar kowe. Kapokmu kapan kowe? Ngene ya, dhewe ketemu sesasi pisan wae. Mboten iso lah wis kebacut tresnoan panjenengan. Mboten ngenten babar pisan bilih ya ampun, ya ampun. Ora kaya wong biasane jan. Luar biasa ta. Aduh. Alayam. Ala jamone ratingdeng rotimun. Wah iya. Mula digdaya aku. Edan lan wae aja nganti lali-lali kula nggih Mas. Enggak beres ora. Aja kuwatir. Glelek ta, Tru. Kuwi dikapakke gong ling racik dikapakke kuwi.
Kowe iso takon aku. Goblokmu ora. Wong tuwa kok gampang percaya. Lah ya ki mau. Wis kowe pokoke engko ning sing anu lho, sing anu lho botol emas lho. Nek ora botol emas ora mandi. Ora campuri apa-apa to, Tru? Ajare ora, ya ora usah, ngomong loro kuwi wae. Oh. Mak aku gemang dipondong sing nilai Kebalungane muni, gamelane oling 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 tolang kena nang pengendange nyandak kendang batangan. Dlang dung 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 nang nang tang dulu nang dulu nang nang Petrus tang nang dulu nang dulu nang dulu nang oh gagah maku gemang dipondong sing lambe gong ning nang ning to nang geng nang to nang geng nang ndut apa kuwi kethuk oh lagi glilir sing kethuk oh iya pengendange nyandak kuwaci wah ngareng ngendang kok mangan sik maksude ha iya nomplak dreng tok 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 apa kuwi dandane kendang tang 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 kenonge pecah nang te kenong kok te barang pecah kenonge iki dadane ora to ning te gayamu iso ngendang apa piye? Lho. Sing makis sapa? Waduh. Ah perkara makis kendange nek ora iso ngendang. Tesen. Tak tes buka bonang disaut ya, Gong. Oke. Padake. Belok. Oke. Dong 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 dong. Yung. Goyong sing ngempul turu ling ngegong ngenangi sirahe penonton yung bagus jenenge kendangan apa lasem ladrang lasem ora nek tak ketak tung dang tak tak tung dang tung dang tung dang tung tung ketanggor ketawang ketawang ayo nek kendangan de deng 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 oh tak terus ke tak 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 detak tak detak kok ngidil-idil arep petil rasida e kendangan ayak-ayak iki ana patokane ya, Gong. Sapa ae anggere dung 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 tang dung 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 tang dung tang dung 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 tang dung tak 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 tang tak detak dulu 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 tak detak dulu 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 delang tutung tak detak dulu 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 harus dibuantem sing nabuh kowe mun tali-tili kuwi digeret ora petil to, Tru. Ha iya. Ora tak tapuk cangkeme ora. Awar nembang, Tru? Ya nembang sing. Ampune ora ngaturake tetembangan. Janeng, waduh. Ya nang kenang iki. Heeh. Dung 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 da dung da dung dung na dung na dung da dung na na dung na dung na dung dang dang dung dung dang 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 dung dang dang dung dang dung ora anarkis reng wong meng lucu sing geguyu kancane dhewe kok anarkis reng ha iya ayo nembang aku ya
Nembang apa? Pelak. Ya. Kur apa? Suwe ora ngonekke kur. Ya donekke terus. Ya. Padake. Kangen wong kangen ngene-ngene rasane. Rindune ya. Rindu wong bagus kusine biru. Kusing kowe setelah tidak langsung ngecewondo lho. Wis kok ketegelen wonge ora. Truk. Wis wayahe. Wayahe. Ayo, sowan ngersane sapa kae? Bapak kae kok karo Kyai Bagus. Monggo aku urung tau ketemu. Ayo sebane. Heeh. Takoni piyai saka ngendi? Ayo. Ku ndak selak keblandangan wektune. Kula tak nyuwun prisa. Sampeyan niku sinten? Lah kok rawuh enten Karang Kadempel? Nggih Gus, sampeyan niku sinten kok rawuh teng Karang Kadempel? Nggih Ndara, sampeyan niku sinten? Nggih, sampeyan niku dimemperkenalkan diri. Sinten asmane terus wigatose napa kok rawuh kok teng Karang Kadempel papan lenggahe Bapak Semar? Siwa Semar. Lah kok malah pun ngertos kali kula? Ya pancen bener. Mergo dawuh Kanjeng Ibu ingkang maring dawuh kelawan aku nggonku ngawu Sudarma jumujuk ana ing padukuhan Karang Kadempel nyuwun pambiyantuning Siwa Badranaya. Mangke yen sampeyan niku sapa? Akeh ingkang padha ngarani kelawan aku aran Bambang Prabakesuma Kakang. Prabakesuma? Iya. Prabakesuma ngawu Sudarma putrane Sudarmaku panenging Pandhawa Kanjeng Rama Arjuna ya Kanjeng Rama Janaka. Keng Ibu Iwang Pikulun Bathari Supraba duk nalika Kanjeng Rama linenggahake ana ing Sila Kandawaru Binangun diwenangake garwa widodari sekethi kurang sawiji kelawan Kanjeng Ibu nalika semana patutan siji ya kuwi aku Bambang Prabakesuma Kakang Semar. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Nggih kula pun kemutan. Lah terus kersane nggonku bakal ngupaya kelawan Kanjeng Rama. Nggonku bakal ngaut pepadaning wong atuh aku sarta ngaturake sembah bekti kelawan wong atuh aku Siwa. Mula kang sangka kuwi tudana paran ing nganjuk marang negara Ngamarta. Ing wigati nedya bakal sumungkem marang pepadaning Kanjeng Rama. Awi kula dherekaken. Nek saged malah kula sing dadi seksi napa sing pun mangcritake kalih kula Ndara. Ya Sila Semar Badrana. Panglanging griya mangungkung.
wangsit Indra kumbang angajaping madu angajaping madu sarining tawang ong tityan kala ludra Mas Patik Raja Dewaku oh kekalangan Malaya ngideri jagat nuruti kekarepaning anak wadon Ataswati laka jebul dewa paring nugraha kelawan Begawan Gembung tanpa sirah ana wong bagus ditutke Panakawan papat padha karo ciri getheke sing diaturake anak wadon Ataswati Raden mandheg Raden Ganjing langit kelap-lapaton Lur kincanging risang mawe gandrung ing Siwa Semar kula durung sauntara nggone budal saka ing ngarang Kadempel iki ana wujuding Brahmana ing ngapahe raseksa ing merpeki kelawan laku jantraning Prabakesuma ngatos-atos lho Den iki tengah ngalas ampun gampang kepilut karo wujuding busana menapa dene derajat lan pangkat saged ugi niku bangsaning berkasaan jim setan sing memba Brahmana mengajeng gawe cintrakanipun Ndara Prabakesuma nggih lho Ndara niki tengah ngalas lho ampun sembrono lho nggih lho Den iki tengah ngalas ampun sembrono lho Ndara sembrono ampun tengah ngalas niki lho Den diwolak-walik omongan ora cetha ora Premban yen dikeparengake aku nyuwun mriksa sampeyan kuwi Brahmana saka ngendi menawi paduka ndangu dhateng jasad kula pandhita wingking saking pertapan mring cendhani ingkang sudi mestani dhateng kula pun Begawan Gembung tanpa sirah Begawan Gembung tanpa sirah inggih kula nyuwun pangapunten kula badhe nupriksa nyuwun mriksa panjenengan menika kekasihipun sinten Raden ingkang sudi mestani kelawan aku Bambang Prabakesuma Bambang Prabakesuma menawi ngaten ingkang lemo wonten wingking panjenengan menika ingkang nami Camar dengkulmu mlocot kuwi aku Semar ya inggih Semar ingkang mripatipun kira menika menapa ingkang nami Bopeng padake gudhek Gareng aku oh Gareng ingkang inggil menika menapa Cakruk naminipun Cakruk ngembleki kowe iki apa piye Petruk aku oh iki lho ora Petruk ingkang wingking piyambak menika menapa Senthong Gong kowe dikira Senthong piye maksude jenengmu iki lho karo pendhita kae dikira Senthong oh pendhita lamur aku du Senthong sapa Bagong oh inggih ki Lurah Bagong menawi mekaten cundhuk kalian menapa ingkang sampun dipun aturaken dening anak kula pun Ataswati Raden mugi andadosna ing kawuningan kraya-raya kula ngupadi jengandika Raden menika estunipun namung nampi penangisipun anak kula pun Ataswati anggenipun nyumpena dipun ladosi Raden Prabakesuma mila Raden kula aturi melas dhateng jasad kula melas dhateng anak kula monggo keparenga kula boyong wonten ing pertapan mring cendhani nglegani dhateng anak kula pun Ataswati
Begawan gembung tanpa sirah. Yen perkara kaya mengkono ing dadi panjalukmu, satemene Prabakasuma ora bakal kabotan. Nanging ngertiya, yen to sejatine duwe gegayuhan sakliyane nggonku bakal seneng-seneng sarta rupian-rupian. Nuruti kalawan kerenteking atiku kepengin sumungkem kelawan Kanjeng Rama Arjuna ing Ngamarta. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa minangkani apa kang dadi panjalukmu. Sesuk liya dina yen to wis rampung kewajibanku, aku bakal sowan marang pertapan Pring Cendani. Selak modar anak kula. Anak kula anggenipun gandrung Kanjeng Andika Raden menika persasat ngiklasaken dhateng gesangipun. Sumpahipun anak kula menika menawi boten dipun ladosi Raden Prabakasuma timah ngendhat tali murda nganyu tuwuh. Lampus diri boten nyumurupi dhateng gelaring jagat miwahe seming rembulan. Mila Raden, kula nyuwun kanthi sanget jengandika kersa nuruti dhateng pamuthaipun anak kula Punataswati. Sing gedhe pangapuramu penemban gembung tanpa sirah. Aku ora bisa minangkani apa kang dadi panjalukmu. Menawi ngaten kula meksa yen pancen sira penemban arep meksa lawan Prabakasuma. Ayo gage peksanen Prabakasuma. Nah yen ora bisa meksa lawan Prabakasuma, malah ana pendhita yaksa ingkang tak sampurnake uripe saut mangsa Candra. Kowe iki ngopo? Ndara disatu malah bunga-bunga kaya wong kedan. Kowe tak sadhek lho, Mir. Hah? Wong tuwa ki sing mapan, sing menep kok. Wah. Iki ki wis ora ana wong delok. Nek bunga-bunga ngono ki nek wong pinggir desa ana do geger darane ana apa? Tuwekan ora. Wah, ora iso nggo conto ajar dhewe. Kowe ora usah nangis. Sona iku ora usah bengok-bengok ngono kuwi. Nek arek kajen iku ora usah bengok-bengok ngono kuwi. Nek Ndara disaut pendhita buta kaya kowe kuwi tenang. Ning mikir ora kok wah. Kok sikut rompol ora. Muni ae. Aja gong suwe-suwe kok mesake to aku. Grembak-grembik memelas ya. Piye wis rasa anak-anak ora nyeneni, ora anak ora nyeneni wis guys. Wis meneng. Njuk ngapura aku. Oh ya ngono. Wis meneng, Pak. Wis iki Ndara ilang ora tinggal nangis. Kok kaya mimin ta suwe-suwe kowe? Ora. Wis Pak ora nangis. Ndaramu ilang. Doyak aja ming meneng wae. Doyak. Rama mremban nganti cumengklungen nggonku ngenteni rawuhing bapa mremban kaya dene ngenteni Sleming Palwa gabus kumambang ing Sela Kresna. Rama piye Rama? Nun mumboyong kelawan calon guru lakiku apa ya kasembadan? Aduh anakku nggir, anakku wong ayu. Aku wis tekan negara ngendi wae ndak takoni menyang endi dununging Raden Prabakasuma. Lan aku wis takon marang sapa wae. Dene ingkang pungkasan aku nampa kabar jebul calon manten lanang
calon mantuku mau wis ora ana. Wis ora ana piye to Penemban? Tegese wis ora ana ya wis ora gumelar ana ing jagat. Ora gumelar ning jagat piye Penemban? Tegese wis sirna marga layu cahayu. Popo Penemban, popo. Mereno semobang wangaruna kadinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketer kene donga engkong ler wowo sing pine panca Pepetoking ayam wana mrak manguhing pagakan piye Ataswati bojomu wis mati ora guneman karo wong tuwa sing senengane ngapusi lho ngapusi piye bareng sampeyan lunga saka plenggan jebul nutupi lenggahing Raden Probakesuma. Yen ngono kuwi bener sing tok karepake. Inggih leres Penemban. Aja mbok tinggal mungkur mengko nek mantuku lunga kowe bingung. Raden mboten nginten babar pisan. Bilajeng ngandika nyatanipun sampun dumugi wonten ing mriki Raden. Tru, ora edan to, Tru? Piye rasane dicekel wetenge, Tru? Apa sirek kapan ini serempet? Kok ora cetha omonganmu? Nyun ngapunten menika calon kang garwa sanes kula. Ngeten. Begawan gembung tanpa sirah Bapa Penemban wonten dawuh Raden. Apa iki ngeng aran Ataswati Atmajamu? Inggih menika. Yen ngerti kaya ngene rak mau aku ora bakal nolak. Wah. Piye? Wong ora tetek ora.
Bareng karo kaya ngono kok ora nolak. Ampun sembrono. Ayuning wanita menika mboten kok tumus tekaning batin ya iso uga pasuryane ayu ning jane atine ledhek niku ya pirang-pirang. Ya, Gong. Heeh. Kaya istriku. Waduh. Kuwi senengane ora. Ora ndek kaya apik njaba njero. Ora sok dingono niku nek krungu keloro-loro. Inggih kula Ataswati. Apa pancen kowe utusan nglawan bapakmu goleki aku? Kalersan mekaten Raden. Sirmu piye? Kula badhe suwita lan panjenengan. Apa wis lahir batin nggonmu tresna? Lahir batos kula trimah pejah menawi mboten kelampan kula dhawuh kalan panjenenganipun Raden Prabakesuma. Janing yaning talaga kadi langit mambang tepasulan upamaneka lintang loya kusumayana sumawur apa pancen kepara nyata lamun sira wong ayu nakokke karo aku. Sing nakokke iki sapa? Aku Prabu Sutejo. Lak kantil ndasmu modar ora. Sampeyan kersa mboten kali kula? Kersa mboten. Anggepmu aku ki wong loro saudon telu saurupan, ora sudi karo kowe, ora bakal aku gelem karo kowe. Wadudya yuda mengambararum. Wedhus ki ora. Ngambararum. Waduh. Sang kusuma lintang loya kusumayana suma. Wis Gong, wis dirampoke. Hong ngono. Omong Bagong kok disuluki ora. Petro, dalem. Piye Petro? Nderek mangayu Bagyo seketi jumurung. Dene ndara kula wis pikantuk Kang Putra. Ning ya ndara kula niki duwe kewajiban. Kewajibane apa? Kewajibane nggih menika goleki bapakne. Bapakne Bendaramu Ndara Janaka. Ngenteni sak rampunge nggone nuruti kekarepane anakku Ponokawan Petro. Nyatang ning kalanggan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring purnameng gekono ing Bopo menemban ana dawuh apa nggir gandeng durung rampung pakaryaning Prabakesuma. Mula wektu dina iki tak jaluk atmajamu tak anjingke ning Kalpika. Bakal ndak kanthi ngawawu Sudarma. Ataswati wonten dawuh maragake manjinga Kalpika. Ndak kanthi goleki kelawan wong tuaku. Nun inggih ngestaken dawuh paduka Raden. Gansing langit kelap-lapaton lir gincanging risang mawe gandrung. Nampun kaya ngaten niku ya aja terus ditinggal. Kula nderek lho Mas, muduar kowe. Kapokmu kapan kowe? Ngene ya, dhewe ketemu sesasi pisan wae. Mboten iso lah
wis kebacut tresnoan panjenengan. Mboten ngenten babar pisan bilih ya ampun. Ora kaya wong biasane jan. Luar biasa ta. Aduh. Alayam. Ala jamone kratingdeng rotimun. Wah iya. Mula digdaya aku. Edan lan wae aja nganti lali-lali kula nggih Mas. Enggak beres ora. Aja kuwatir. Glelek terus. Kuwi dikapake gong ling racik dikapake kuwi. Wis takon aku. Goblokmu ora. Wong tuwa kok gampang percaya. Lah ya kuwi mau. Wis kowe pokoke engko ning sing anu lho, sing anu lho botol emas lho. Nek ora botol emas ora mandi kaya. Kanjeng langit kelap-lapaton berkincanging risang mawe gandrung. Lho Kakang Semar iki sapa? Nika Ndara Praba Kesuma. Saka ngendi? Saking Kayangan. Wigatine. Lah kula tak nyuwun prisa sampean kok tekan mriki niku. Aku ngupaya murcaning Bathari Sri. Mula ngamarta ke Taman Pegebluk. Akeh para kawula esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk padha tekaning mati merga koncatan dewaning boga Bathari Sri. Ya Dipol. Mula aku karo Kresna kakangku diutus mbarep supaya ngupaya nendi dununging Hyang Pikulun Bathari Sri. Niki Ndara Praba Kesuma. Putrane Widodari Bathari Supraba duk nalika ingkang rayi Ndara Janaka dados nalindraning dewa. Jejuluk Prabu Kaliti lenggah wonten ing Sela Kandawaru Binangun diwenangake garwa Widodari seketi kurang sawiji. Lah niki Ndara Janaka sing patutan kalih Ndara Supraba inggih menika Bathari Supraba. Lho, Janaka wonten dawuh. Ngakune anakmu bocah iki? Apa pancen bener kowe ngangaran Praba Kesuma? Inggih Raden. Panjenengan sinten? Aku Raden Janaka. Aduh Kanjeng Rama. Kula aturi nampi dhateng sembah kula. Aja gumampang kowe ngaturke sembah. Anak Janaka kulina nglungguhi tembung opor bebek mentas awake dhewe. Anak Janaka pirang-pirang kabeh tak aku minangka dadi putra yen to iso ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa. Aja mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendhangan dengkul. Tak aku anak Janaka yen kowe iso gawe srana kunduring Hyang Pikulun Bathari Sri Praba Kesuma.
iki lho ning kene iki sing aku ora seneng karo kowe Janaka. Mboten remen perkawis menapa. Lah kowe iki anak-anak kok mesti ora tok akoni lho. Anak Janaka kedah saged ngaturaken dharma bekti dhateng tiyang sepuh. Oh ngono? Inggih. Lah apa ora kangelan Prabu Kesuma? Menawi menika anak Janaka saestu tartemtu saged ngunduraken Iwang Pikulun Bathari Sriya. Semar kepiye Kakang? Ya pancen ngonten niku sipate bapak sampean. Kuwi digapake gong dirajeng apa digapake? Kuwi aja nganu pancen. Kuwi engko tak omongi to, ora aku pengen ngerti saiki. Kuwi sing gating denge digapake gatine karo jamur. Kowe iki ngono. Sampean ra gadah wong tuwa anyar to kang bapa Begawan Gembung tanpa sirah nek pancen ora iso gawe srana baline Bathari Sri anake balekke ra wis Bapa menemben ngaturake panuwun dene bapa wis kepareng rawuh ana ing kene. Piye Raden, lah kok semune bingung atimu? Iya. Ora campuri apa-apa to, Tru? Ajare ora. Ya ora usah, wis ngomong loro kuwi wae.